Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sinambih malih pembelajaran bahasa Jawa kelas Gansel. Ulangan sekawan rumaso hampir bumi. Indikator mengenal, memahami, mengidentifikasi tentang masyarakat sesuai kaidah. Melakukan tembang masyarakat. Hampir bumi diwiri tetes yaiku rumaso melindungi wajib menaik lan ngeleliru libure kasus sastra Jawa kang disebut tembang karya sastra Jawa sing minangka warisane leluhur ana akeh makene sing bisa awake dhewe petuki nganti saiki. Salah sawijine geguritan Jawa sing kerep awake dhewe rungokne yaiku tembang macapat sing minangka pamekti cipta sastra Jawa anyar sing gunakake basa Jawa anyar. Tembang macapat yaiku minangka wujud geguritan Jawa sing migunakake basa Jawa anyar. Kinalenan karo paugeran guru gatra, guru wilangan, lan guru lagu. Kanthi dasar rasa melu duweni bakal tukul rasa tresna marang budaya Jawa, ora isi lan gengsi. Tembang macapat isi piwulang luhur kang isih dibutuhake kanggo bangun karaktere bangsa ing zaman globalisasi iki. Ing bulangan iki, para siswa kaajab bisa ngerteni tata aturane nyebutake jenis tembang macapat lan bisa nembang manut sisi laras. Macapat kagolong geguritan tradisional Jawa. Saben ayat macapat nduweni baris ukara sing kasebut gatra lan saben gatra nduweni sakrenane guru wilangan saksanetu lan akhir saka swara sing disebut guru lagu. Tembang macapat diartekne dadi maca papat-papat yaiku maksude cara maca sing kajalin saben papat suku tembang. Tata paugerane tembang macapat nomor 1 guru gatra yaiku cacahing gatra utawa larik saben sapada utawa bait. Guru wilangan cacahing wanda utawa suku kata saben sagatra. Guru lagu utawa guru swara yaiku dongkine utawa tibaning swara vokal ing saben pungkasane gatra. Supaya luwih paham bab tata paugeran tembang macapat iki ana salah sawijine tembang macapat. Ayo ta digatekne bareng-bareng. Bapak pocong tutu watu tutu gunung sabamu ing alas ngoni-ngone sang bupati Prateng marga si pocong lembean krana. Sakwise mirengake tembang iku mau, bocah-bocah wis ngerti to, salah sijine jenis tembang macapat yaiku tembang pucung. Iki cakepane tembang pocong sing ditembangake. Larik siji, Bapak pocong dudu watu dudu gunung. Sabamu ana ing alas. Bapak pocong dudu watu dudu gunung. Sabamu ing alas. Ngon-ingone sang bupati. Prateng marga si pucung lembehan grana. Ayo bebarengan digoleki guru gatra, guru wilangan, lan guru lagune. Guru gatra. Guru gatra yaiku
Cacahing lare ing sakpadha diitung bareng-bareng ana pirang gatra ta? 1, 2, 3, 4. Gatra kesiji. Bapak pocong dudu watu dudu gunung. Guru wilangane ana 12. Piye carane ngitung? Guru bilangan kuwi yen ing basa Indonesia diarani suku kata. Jadi ngitung suku kata per baris per gatra utawa per lari. Yuk dihitung bareng-bareng. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Guru bilangane ana 12. Guru suwarane Bapak pocong dudu watu dudu gunung. Nah, swara mburi dhewe pungkasane nganggo swara u. Lare keloro. Sabamu ing alas. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Guru swarane a. Gatra katelu utawa baris ketelu. Ngon ingone sang bupati. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Guru swarane i. Gatra kaping 4. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Guru swarane a. Macapat iki uga sinebut tembang macapat asli kang umume dienggo sumrambah ing ngendi-endi. Urut-urutane tembang Jawa iku padha karo lelakoning manungsa saka mulai bayi abang nganti tumekaning pati. Mungguh kaya mangkene urut-urutane tembang kaya kang ing ngisor iki. Nomor 1, Mas Kumambang. Sipate nelongso, ngeres-ngeresi, sedih, mayakake raos panalongso. Gambarake jabang bayi sing isih ana kandhutan ibune sing durung kawruhan lanang utawa wadon. Mas ateges durung weruh lanang utawa wadon, kumambang ateges uripe ngambang nyang kandhutane ibune. Sabanjure mijil duwe sifat asih prihatin pangajab mulang tiyang ingkang nembe prihatin. Ateges wis lair lan jelas priya utawa wanita. Sabanjure sinom sipate etes prasaja piluti wulang wewarah. Ateges kanoman minangka kalodhangan sing paling wigati kanggone wong anom supaya bisa ngangsu kawruh saakeh-akehe. Sabanjure kinanti duwe sifat seneng, asih, kasmaran mituturi, pratelan tresna mulang. Saka tembang kanthi utawa tuntun kang ateges dituntun supaya bisa mlaku ngambah panguripan ing alam dunya. Asmarandana sifate tembang tresna, sedih, sengsem nggambarake kakesitan mulang tresna. Ateges rasa tresna marang liyan priya lan wanita lan kosok baline. Kang kabeh mau wis dadi kodrat ilahi. Gambo sifate sumanak ki grapyak ngono ta. Tumandulur mulang pitutur. Saka tembung jumbo utawa sarujuk kang ateges yen wis jumbo utawa sarujuk njur digathokake antarane priya lan wanita sing padha nduweni rasa tresna mau ing pangangkah supaya bisa urip bebrayan.
Sabanjure ana dandang gula, derma, pangkur, megatro, pocong. Bocah-bocah iso maca lan iso mbabarake dhewe-dhewe ya. Nah, iki tembang macapat sing cacah 11 kasebutke mau lho cah. Iki ana paugeran-paugerane. Nah, diwaca dhewe-dhewe ing buku Tantri Basa Jawa kelas gangsal ya wis cumawis ing kaca 59. Wis disiapne to mau bukune. Mestine bocah-bocah wis nyepakne buku Tantri Basa. Coba dibuka Tantri Basa kaca 59 nganti 60. Dilentrehake pangertene tembang macapat. Nomor 1, apa sing diarani tembang macapat? Tembang macapat iku salah sijine asil kasusaran Jawa kang isih lestari. Tembang macapat wujude rerakitan basa kang endah kang macane kanthi cara ditembangake. Tembang macapat yaiku minangka wujud geguritan Jawa sing migunakake basa Jawa anyar pinalenan karo pageran, guru gatra, guru wilangan lan guru lagu. Nomor 2. Sebutnya jenise tembang macapat. Jenise tembang macapat ana 11 yaiku Mas Kumambang, Pucung, Megatro, Gambuh, Mijil, Kinanti Durna, Pangkur, Asmaradana, Sinom lan Dandang Gula. Tembang macapat apa sing guru gatrane ana 10? Guru gatra mau apa cah? Guru gatra larike ya utawa baris saben padha utawa saben bait. Tembang macapat sing ana 10 guru gatra yaiku Dandang Gula. Nomor 4, tembang macapat apa wae kang guru gatrane ana 7. Ini guru gatrane ana 7 yaiku Durma, Pangkur lan Asmarandana. Nomor 5, kepriye carane maca tembang macapat? Tembang macapat wujude rerakitan basa kang endah kang macane kanthi cara ditembangake. Sakwise nggarap geladen 1, coba dipresani geladen 2. Nyebutake jinise tembang macapat. Iki tuladhane diwaca dhewe, coba garapen kaya tuladha. Nomor 1. Gedalane guna lawan sekti. Carane cah digoleki guru gatrane ana pira? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Dadi guru gatrane ana 6. Guru wilangane ana pira? Guru wilangan gatra kasiji ana 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Guru lagune I digoleki ya sing guru gatrane Ciro Lupatmo 6 ana 6. Terus 6 guru wilangane 10, guru swarane I. Kira-kira cah iki jenenge tembang macapat Mijil. I mburi dhewe I. Dedalane guna lawan sekti. Sabanjure bocah-bocah kaadab iso nggarap garapan geladen 2. Coba digarap ing buku tulis. Cukup diwenehi tabel kaya ing contone.
Nomor 1, 2, lan 3. Digawe tabel ngene iki cah. Dadi tembange jenenge apa ditulis ning kene, terus cakepane ditulis ning kene, terus diwenehi tabel. Berarti ana pirang tabel? 3. 1, 2, 3. Nah, iki ana gladhen 3 nyebutake paugeran tembang macapat. Andharan ing ngisor iki golekana pasangane kan mathuk karo pilihan tembung kang wis cumawe. Cacahing gatra saben sapada digoleki ing wasulan terus dipasangke. Dadi tugase dina iki ana 2, yaiku nggarap gladhen 2 lan nggarap gladhen 3. Ditulis ing buku tulis terus difoto. Iki mau cah piwulangan basa Jawa dina iki. Bocah-bocah iso bolan baleni video iki supaya luwih paham lan luwih akeh. Yen durung paham iso takok ing guru basa Jawine masing-masing bisa takon ning Bu Ervina utawa Bu Erna. Ketemu maneh ing piwulangan sak banjure. Aja lali lo, hari ini dina iki ana tugas dipesani ing ing utawa ing grup kelas. Mugi-mugi bocah-bocah lan keluarga pinaringan sehat lan berkah ing dina iki lan seterusé. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.